Niki bapake teng ngajeng samar kesempar dadak nggih. Baik. Mundur dhisik. Kene rada mundur mbok. Ngapunten YouTuber mengke duduk nggih. Mundur sing ngajeng lenggah sedaya kan skeca Mas. Wes mundur YouTuber iki rada mundur duduk sedaya YouTuber sak upil. YouTuber oke. Oh, lanjut mulai. Wes ya dorong. Sing arep dorong. Sing edan duwe dalan. Lanjut mulai, monggo. Yes, Halo Mas. Iki aja ngultel ngene iki panitia betul. Sabar ira kereta. Sabar. Monggo niki YouTuber duduk Mas, duduk. Ampun sing niki kita wis. Kan wonten tripod Mas. Duduk Mas. Misalnya sing niki kita wis Mas. Pun ngomong siji-siji. Benar. Pun nggih. Kula ngerti mergo ndika sami saking tresna lan nggih. Saged dibacotke. Ya wis, kalangane wong sakmene iki dicukupke. Pira-pira? Sik. Main dhewe. Sekawan. Papat. Duduk loro-loro rene loro. Kita sedenah oleh loro ya. Wes aja maju-maju nih ya Di. Bang Rawit.